podcast. Koleh. Ini boneka selimut ya. Promosi sekalian aku ya. Balmut boneka selimut. Balmut. Bola selimut. Bantal. Oh, bantal ya. Kena gaya bantal, kena gaya selimut. Kena gaya bantal, kan kena gaya selimut lah. Cuk, warnanya ya api ya. Nah, rupanya pada karo sing nyuting. Ya Allah, ini. Ada yang ini. Asem. Nah, ini seneng boneka senenganku. Sing kupinge ombo mangkane lek diseneni karo wong iki dirungokno. Ben krungu ku peng. Masre dinggo, guys. Terus nang kene, guys. Rene, guys. Wis akeh lho. Lho, alah iki barang-barang. Berapa ini kargane, Kak? 50. Kowe mau ngedoli nang aku 55, eh. Ya kan kortingan. Oh, kortingan untuk saya. Jadi lek belinya apa ne? Ngomong aku koncone Kak Jae ngono entuk 50 ah. Belum. Aku fansmu loh. Oh, jagoan malah. Matur suwun ya. Baru biasanya liatnya di YouTube sekarang. Nggih. Matur suwun ya. Balmut le. Bantal selimut le. Bantal selimut. Bantal selimut. Entar papane dulu ya. Kurang anjir. Wes, balmute wes. Wes. Karo promo ono apa ae nang kene. Wes akeh. Tersedia apa? Semuanya ada. Mau ada itu, wes. Aku dikasih enggak sama itu slepi berarti. Itu ne ono. Kene tak ploto lek gawe HP-mu ngono slepi ya ngono. Nang kene iki ya ono tas-tas barang lho. Aku nang Flipkart kan iya. Bangun. Pas senenganmu. Enggak isine delok ndak kacang, delem, linjo. Ini ngene. Tak ngene iki lho. Jika ada botok lho ya apa sih? Buatek ya. Tas tu LP kaya malah jerone getok. Kok getok timul asli. Lah timul lumayan sego jagung e. Wes pal, isin aku. Aku lagi cukel-cukel matu soteng.